idgham dan idhar. Ku al usakum ya nen non mati terarep nyolot setengah usakum al usakum nek wong biyen langsung ku ang usakum. Tapi sejatinya ya di antara idgham dan idhar dan eka itu antara idgham dan idhar. Ku al usakum nek qaf karo kaf cenderung nek min qablik wacan idghar non mati lan tanwin lamun pepetukan urut nenem makrode sangka gorokan non mati lan tanwin lamun pepetukan urut nenem makrode sangka gorokan non mati lan tanwin nalika ketemu huruf nenem sing makrode karo Quran iki